Los dol dang lanjut lemu WhatsAppan cek paket data nih yen nante tau tukone tenan de elingo yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu. Agawe los dol biasaku ra rewel nyanding sliramu sing angel disetel tutuk no chattingan karo wong liya rapopo aku ra gelo kok tutupi nomere mbok ganti firasat ati angel diapusi senajan mbok ganti tukang las bakul sayur lan tukang gas diteni bakale ngerti los dol ndang lanjut lemu WhatsAppan cek paket data nih yen nante tau tukone tenan de elingo yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen keringet bareng awakmu. Cek paket data nih yen nante tau tukone tenan de elingo yen mantan kono kabarmu tandane iku ora rindu los dol ndang lanjut lemu WhatsAppan cek paket data